lewan arep rabi wis saiki wis dewasa kudu dirubah sikape aja kok sik bujangan ngopeni anake wong ki abot tanggung jawabe bojone dinapkahi lahir batin kudu duwe hasil hari-hariane kena nggo makani anak bojone nek rabi omahmu ado karo wong tuamu ning kono ya sing ati-ati cengkir kencenge pikir kowe ora sah miar-miur nek roh wong wedo liya ning dalan rapi pisan tok kowe wis dadi selawase urip. Insyaallah nek omongku ki nek tak turuti kabeh, kuwi ora bakal nyasar besok kowe nek tuwek. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wong tuwek pesene ya guru ngono kuwi wan ora iso gawe ora iso mbandani apa-apa isane guru omong.